Ora ngira babar pisan. Yen to Gusti kang akarya jagat lakon nemokake aku lan kowe ing papan kene. Yen wis ketemu karepmu apa meneh Joko Soko? Mujudke rasa tresnaku kelawan kowe duk rikala semono. Yen kowe lali tak elingke. Rikala semono nate aku cedhak kelawan kowe. Ning durung wae kelakon nggonku sesandingan kelawan kowe. Kadadak kasaru tekane Maesa Jenar. Satemah cabar gegayuhanku kepengin caket kelawan kowe. Umpama ta pancen cabar nggon arep cedhak lan aku, kuwi jenenge pancen aku lan kowe iki ora judune Joko Soko. Tur meneh nalika semono kowe nembung lan aku, nembung seneng. Nyatane rak ya ora tak tampa katresnanmu to Joko Soko. Senajan to rikala semono nggonku nembung seneng kelawan kowe. Iki durung kelakon tok tampa. Ning aku duweni kapitayan. Mergo gedhe rasa tresnaku kelawan kowe. Yen mengko ana kalodhangan mungguh ing aku lan kowe. Lan aku percaya kowe bakal nampa marang sakabehing rasa tresnaku kelawan kowe. Kamangka kowe ya ngerti dhewe. Yen to aku ki mung tresna karo Kakang Maesa Jenar. Mbok wis to Joko Soko, akeh wong wadon sing luwe ayune tinimbang aku. Golek wong wadon sing bisa tresnani kowe, Sok. Roro Wilis, Roro Wilis. Bola-bali sing tok kandhake kok mung Maesa Jenar. Lho umpama kelakon kowe iki bebrayan kelawan Maesa Jenar. Apa kowe ora ngeman marang ragamu? Ora ngeman marang pasuryanmu sing ayu? Sopo Maesa Jenar? Maesa Jenar kae iso diarani wong kere cukiling bale-bale longan. Loro saudon telu saurupan. Yen nganti kelakon kowe omah-omah kelawan Maesa Jenar, bakal rekoso uripmu. Nanging beda, umpama kowe gelem nampa marang katresnanku lan gelem bebrayan kelawan aku, bondo donya ing Nusa Kambangan tak sok glogok ing pangarepanmu, Wilis. Rekoso tak lakoni Joko Soko, mergo aku tresna lan Kakang Maesa Jenar. Wis to. Bola-bali Maesa Jenar, Maesa Jenar. Cukup semene wae tumindakmu Joko Soko. Gampang kowe kandha sing kaya ngono. Nanging beda lan aku. Prasasat yen rina ora doyan mangan, yen bengi mung tansah klisikan. Iki mergo gedhe rasa tresnaku kelawan kowe, Lilis. Mula tak jaluk mumpung durung kebacut, nggonmu rekoso bebrayan kelawan Maesa Jenar. Diwurungake kowe nampa marang katresnanku. Lah luwih becik aku urip rekoso lan Kakang Maesa Jenar tinimbang aku urip seneng lan kowe kok Joko Soko. Sapa maneh saya Nalika ning alas tambak boyo kono ya Sira. idan tinabuhan nggonku ngrewes ngres katresnan kelawanku. Ning ewa semono kowe duwe rasa welas kelawan aku, Wilis. Lah sing luput ra ya kowe dhewe to Joko Soko. Ya kene kowe ngandhake yen aku luput, Wilis. Cetha yen kowe iki wis tak tampik. Cetha yen aku ki ora tresno lan kowe. Ya kene sembro karepmu kaya ngono Joko Soko. Witing tresno jalaran saka kulino. Witing seneng jalaran kulino mlaku bareng. Yen saben dina kowe tansah cedhak kelawan aku, sarimbitan kelawan aku sithik mbaka sithik bakal tuh rasa tresno sak jroning atimu, Wilis. Aku mung tresno karo Kakang Maesa Jenar. Dadi bocah wadon aja bodho. Ana tetembungan krubyuk kesrimpung pinjung, mentelung kabotan gelung. Yen kowe ora sagup nampa marang katresnan, apa kelakon aku kudu mentolo kelawan kowe, Wilis? Lah kok arep mentolo lan aku Joko Soko? Pancen aku ya krungu pondhamu. Nanging mbok yo aja kaya ngono. Bener ya kowe Joko Soko. Senenge mung dolanan wong wadon, ora keturutan njur kepeksa. Kuwi pancen watakmu. Yo mergo gedhe rasa tresnaku kelawan kowe, nganti aku wani tumindak sing kaya mangke. Sepisan meneh, gelem nampa marang katresnanku apa ora? Ora. Tak bleceti nyampingmu, kowe nglan dina lakon tak kakai kowe. Wilis, Wilis. Senajan to ndelik eleng semut krasasan, ora bakal bisa ilang saka pandeluku, Wilis. Wilis, mandek kowe. Mlaku ki ya mlaku. Terus. Mbok yo inget-inget karo dalan. Ana wong sakmene gedene mbok tabrak iku. Aku mau ora ora mlaku to, Kakang. Hah? Aku kesusu mlayu, Eh. aku nyawang mburi, terus aku nabrak sampeyan. Aja mbok baleni meneh. Lah, Tuju rahayune sing mbok tabrak aku. lah terus. Upama wong lanang liya ora bakal cilaka. Oh iya. Rahayune sampean ya, Kakang. Iya to. Mau kowe pamit arep ramban. Iya. Kok malah kowe mlayu ning papan kene? Hah? Keringetmu wae sak grontol-grontol, ambekanmu melar mingkus. Kaya dene kabujuk kewan sing galak, kepin mangsa karo kowe. Dudu kewan, Kakang. Ora? Aku mau pancen arep ramban. Ya. Durung wae kelakon ramban, aku ketemu karo Joko Soko. Piye? Ketemu Joko Soko, Kakang. Ketemu karo Joko Soko? Iya. Seneng atimu ya? Iya ta? Atimu seneng bareng kowe ketemu karo Joko Soko. Kowe kepengin baleni sego wadang biyen. Eh? Iya. So. Nalika ana ing kali Tambak Boyo, Joko Soko seneng kowe ora kelakon. Amarga ana aku. Ning saiki kowe ketemu karo Joko Soko, ora ana aku, mesti seneng atimu. Apa ora ngerti watake Joko Soko? Ula laut saka Nusa Kambangan. Saben wong wadon ketemu karo Joko Soko mesti tetel prawane. Wis, Wilis. Ora nyono. Ora nyono babar pisan. Jarene kowe tresno karo aku. Iya. Ning tresnamu mung tata gelar, tresnamu mung lames, atimu isih kanggo Joko Soko. Lho seto-seto, Kakang. Lah kok aku lames atiku mung kanggo Joko Soko ki genahe piye sampean kok malah nesu? Kok ora nesu ki lho? Ana wong lanang biyen tembung seneng karo kowe. Iya, Joko Ora Soko. kelakon. Amarga ana aku. Saiki kowe ketemu karo Joko Soko tanpa Mahesa Jenar, mesti seneng atimu kowe ngladeni Joko Soko, kowe do ning kono padha yang-yangan yo. Eh. Dok, wong wedok. Ngerti yo kaya ngono aku ora gelem tepung karo kowe, Wilis. Lho, Kakang Mahesa Jenar. Apa? Lho aku ki mau ning papan kene mong kondo yen ketemu karo Joko Soko. Lho sampean kok malah ngundat-undat aku kaya ngono, ha? Mbok anggap yen aku ki yang-yangan karo Soko. Aku janjian karo Joko Soko kae pendekar golongan ireng sing wonge bagus. Bagus. Sekti Mahabara. Sekti. Sugih. Sugih bondo donya. Bener, Kakang. Banding-bandingke aku. Wis, Wilis. Ora. Iki wong wedok-wedok racun dunia aku. Eh. Kakang. Iki kaya ngono kuwi. Aku ora gelem nampa katresnanmu. Nek kedadiane kaya ngene iki. Piye? Kakang Maisa Jenar. Lha mung perkara aku kondo ketemu Soko. Sampeyan kondo ngerti ngono ora tak tampa katresnanmu Wilis. Eh dadi kaya ngono to Kakang. Mung semono tresnamu lan aku Kakang Maisa Jenar. Tresnaku gedhe, ning tresnamu sing cilik. Lho, Buktine ana perkara kaya ngene kowe seneng atimu ketemu karo Joko Soko. Kowe ki wong wedok cap apa? Kudune kowe iso mikir rasane atiku Wilis. Rasane atine wong lanang kae piye? Aku yo mikir to Kakang. Lho sapa sing arep larani atine sampeyan? Kakang. Buktine kowe ketemu karo Joko Soko Iya, wadon karo aku. Aku ketemu Joko Soko. Yo, wong wedok. Kakang Maisa Jenar, nalika semono aku ya wis kandha karo sampeyan. Aku dipameri bondo donya, dipameri baguse Joko Soko. Aku ora kagiwang, aku ora kapiluyu mergo aku ki mung tresna karo sampeyan. Lho tak rewangi lho Kakang, paribasan sedina mangan rong dina ora. Aku ki tresna karo sampeyan, aku ki lila. Turu ning ngisor petek, bocah turut-turut dalan, aku yo gelem mergo aku tresna karo sampeyan. Eh, ngundat-ngundat kowe. Ngundat-ngundat karo wong lanang peh tak jak urip rekoso. Iya. Ora ngono Kakang. Iya. Oh, ora. Ora ki lho. Nek kowe ora ngundat-ngundat karo aku mesti kowe ora tega lan mentolo. Kandha kaya ngono. Nek kowe tresna karo aku, wis ketok. Wis ketok tresnamu mung tata gelar, batinmu ora ana aku. Kakang Maisa Jenar, mbok dirungokke luwih dhisik. Aku ki mung tresna karo sampeyan. Mula aku lila sampe nujak urip rekoso, Kakang. Aku lila Kakang Maisa Jenar. Ora percaya. Ora percaya. Omongane wong wedok kuwi esuk pasar, sore warung. Wong wedok pinter omong. Wong wedok pinter ngapusi wong lanang ki ya kowe. Sapa kandha masuk mau? Oh, mantep. Oh, Kakang. Wong wedok racun dunia ya ngene. Eh. Dadi kaya ngono Kakang Maisa Aku Jenar. pengen aku ketemu karo wong wedok. Wong wedok saka rumangsaku menakne wong lanang. Lah, terus? Ning jebul wong wedok ngrasane atine wong lanang rekoso. Oh. Timbangan iki aku tak urip dhewe. Dadi mbok anggap nek aku kuwi ngrekasake uripe Ya sampeyan. ketara. Kakang Maisa Jenar. Kenapa? Bola bali iki sampe nek perkara Joko Soko. Mesti nesu kang kaya ngono. Nesu sing ora cetha kang kaya ora ana bukti. Kakang, aku kandha karo sampeyan. Aku iki mung tresna karo sampeyan. Aku dipameri bondo donya aku ora kapiluyu Kakang. Mergo gedhe tresnaku karo sampeyan. Mung perkara ketemu Joko Soko, njur sampeyan ucapan kaya ngono mung semene tresnane wirisan Maisa Jenar kaya ngono Kakang. Mongko tresnaku karo sampeyan ya Kakang Maisa Jenar, kuwi ora bisa diukur nganggo apa wae. Tak rewangi kaya ngene mergo aku tresna karo sampeyan. Tresna, Urip tresna, kedarang-darang tresna, aku tresna. lila. Arep mangan tresna. Iso ora percaya Nek lan tukaran aku mesti Kakang. tresna, tukaran tresna. Iya. Bola bali wong Aja wadon. tresna kowe. Tresna ki agemane Gusti kang akeh jagat. Kang diluturake marang titahe. Tresna kae adil, tresna kae suci. Adile ora kena dipeksa, sucine bakal tukul saka Lah ati. sapa atiku aku Aja dolanan kowe. Aku ora dolanan Wong tresna. wedok kuwi lho dolanan tresna. Petho wong lanang ana tresna. Ya. Petho wong lanang ana tresna. Dadi kabeh ucapku ora sampean rungokke. Bukti tresnaku karo sampean isih kurang. Ora apa-apa, Kakang. Ya, ora apa-apa. Nalika semono aku sepisanan tepung karo sampeyan, aku tresna karo sampeyan, tak tampa katresnane sampeyan Kakang Maisa Jenar, aku nate sumpah. Ora kelakon aku ndak karepake ora kaya ngono Lah sing kuwi. dikarepe Les. piye Kakang? Bola-bali wong lanang ki ya ngono kuwi. Hah? Les, Apa? wong tenane aku nodi. Nyoba karo kowe, Wilis. Kaya ngene iki sampean padha nyoba. Iya. Nodi Kakang, sampean gawa lara atiku lho Kakang. Tak rewangi urip rekoso, aku yo gelem. Lho bareng ngono kok sampean undat-undat perkara aku ketemu karo Joko Soko. Iya yen aku ki lek bareng karo Joko Soko. Lah yen ora Kakang. Aku percaya, Wilis. Alah, Aku percaya. Yen kok kowe tresna lae batin karo aku, ah, Lis. apa? Aku percaya. Sampean percaya? Ya. Pring pecah. Apa? Lis, Apa? ben perkara iki adem, ben perkara iki ora kedawa. Aku njaluk ngapura ya. Ah, maaf ya, ada maaf. Ora usah cedak, ora usah cedak. Aku wis kadung lara ati. Wis, Ngapa? aku wong lanang, Lah terus? aku salah, ngakoni salahku. Yo gere kowe gak gelem ngapura, Lis. Gampang kakangku sampean njaluk ngapura. Hah? Sampean anggere salah sithik mesti njaluk ngapura. Tak weni ngapura kakang ning saiki lho kakang mung mergo Joko Soko. Sampean ngolo-ngolo wong wadon ngene iki lho kakang atiku lara. Wis, Ngapa? perkara lara ati sesuk tak kandhani. Ah, nganggo apa nambani ora? Tak tukono ati pitik. Ben ben mari, Lis. Aku yo ngapura ya, Dik. Ono kali yo, kali yo aku kok. Wis, Aku arep golek wong wadon ae. piye? Wong mati kan. Kowe arep golek lanang kene. Aku arep melu Mas Edi. Edi sapa? Eh, kali. Kowe melu Edi cilaka. Hai, ora pati rajati kowe. Eh, bakal pakaian dong. Lis, aku njaluk ngapura ya. No. Hah? Ora sudi sampean golek wong wadon liya. Aku ya arep golek wong lanang liya. Mau Joko Soko pancen sugih, aku arep golek sing luwih sugih. Ya, Ah, rumangsane wong lanang apa sampean to? Akeh Kakang. ora apa-apa. Ora apa-apa, Lis. Wong lanang mbok yo mono. Aku trimo. Aku njaluk ngapura pancen aku salah. Aku trimo. Tak rewangi derajatku ning ngisor, mung ngemis-ngemis kepengin mbok wenehi pangapura. Ning buktine wis ora wenehi pangapura karo aku. Ora. Ora apa-apa. Lis. Ora apa-apa. Yen to pancen kowe ora menehi pangapura karo aku, wong-wong kae wis padha ngerti sapa to Maesa Jenar. Maesa Jenar wong lambrangan, ora duwe omah, ora duwe papan. Sing tak boti mung Wilis. Saiki Wilis wis ora ngeboti karo Maesa Jenar. Tinimbang aku urip ora ana gunane, luwih becik aku tak mati wae aku. Mati aku. Apa? Eh, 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 Kakang. Karena apa? Kakang. Loh, eh, kakang arep ngapa? Mati. Mati. Ya. Nek sampean mati aku karo sapa? Hah? Nek sampean mati aku karo sapa? Eh, Di. Eh, Kakang. Ana sing duduk. Apa? Kuwi. Gila. Yo gila apa? Kang, Hah? aja mati. Nek mati terus piye aku? Kenapa? Yo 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 no. Kang, Kenapa? ngapurane yo. Aku ki mung nodi mau. Nodi ya. Oh. Loh, ngerasno atine wong lanang. Aku mung dudohke. Dudohke ya dudohke. Nek aja mbok dudang-duding bagas bagus. Ngono kuwi nek darani seneng karo Joko Soko ora gelem. Yo ora seneng aku. Tenan? Nganggo abang, Kang. Wilis. Abang apik ya. Wilis. Ih. Apa ngene? Wilis. Hah? Ih, Kakak. Goblok iki. Godhong waru tiba. Ngene. Joko Soko. Eh, Maiso Jenar. Brengose kaya sampeyan. Kang. Kenapa? Iki aku kowe apa? Kono dirampungi, dirampungi sampeyan, aja kuwatir. Aku mung tresno karo sampeyan. Joko Soko. Maiso Jenar. Yogene tumindak lan pakartimu wiwit biyen nganti temeka saiki babar pisan ora mawi. Malah kowe saya ndodro Joko Soko. Mergo aku ora bisa selak marang batin. Nganti tak rewangi aku tumindak sing kaya ngene. Ya, Mung mergo bot-bote aku tresno kepati, pati lawan Wilis. Saka karepku becik, saka karepku apik. Yen gelem Wilis bakal tak boyong ing Nusa Kambangan, tak jak urip bebarengan kelawan aku, kemulan bondo lan donya ing Nusa Kambangan Mas. Joko Soko. Mung tenane tresnamu kelawan Wilis ora lair lan batin. Kowe mung nafsu. Sapa ta sing ora ngerti kula laut Nusa Kambangan Joko Soko. Saben wong wadon yen to tepung karo kowe mesti mbok rasake prawan. Mula Sok, mumpung perkara iki durung kebacut, endake tumindak lan pakartimu. Aja mbok bacutke kowe seneng wong wadon-wadon kae, apa meneh kowe seneng karo Wilis Joko Soko. Senajan to tak tutup-tutup ana kaya ngopo. Ning nyatane kowe wis mangerteni kelawan wati. Pancen ora tak selaki. Saben aku ngerti bocah wadon kang ayu bakal tak rasake. Nanging rasa tresnaku kelawan Wilis ora bisa tak gambarake. Nanging saben-saben aku cedhak kelawan Wilis, iki mesti kowe kang nyarwe marang laku. Mongko jumpuh marang sumpahku Maesa Jenar. Oh, rikala ing alas Tambak Boyo, nggonku pepitungan kelawan kowe durung ana karampungan. Nganti aku ngucap sumpah, sawetara aku titip nyawamu. Besok yen ketemu tak tagih pindhane wong utang. Mbok menawa iki pancen kalodhangan mungging aku lan kowe Maesa Jenar. Maesa Jenar wiwit cilik ora tau golek mungsuh. Nek ana mungsuh ing pengarepane Maesa Jenar, Mahesa Jenar ora bakal mundur sak jangkah Joko Soko. Taker marus sepiro abamu, kepleke bantala kelakon sigar mrapet ing papan. Kake. Wes. Nah, Iya, aku seneng karo sampean kok mesti wae. Jaka Saka mati ngunduh wohing pakerti. Ben Kakang. Iki pendekar golongan ireng, siji waka siji tumekaring patu. Ah, Nah, kenapa?